Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bermula lagi di channel YouTube Power Pasalwa. Halo. Oke guys, jadi alhamdulillah rabbil alamin, malam ini kita bisa tidur di rumah Mbak Indah. Wes dang, kowe prepare klambi nem di. Nah, klambiku sing di. Dah. Dah. Klambiku sing di. Klambi nem wes yo. Una wes. Oh, kailo, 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 kailo. Kailo, kilo. Kilo. Eh. Sik. Apa nek sempak? Lele pasam. Lawan kuwi sambok kado pemirsa wis roh. Ogak le kuwi. Iya. Ni abu-abu lagi enggak apa-apa. Terus kerudungnya kok ya kerudung kuwi iki. Ini ada minyak kowe ngono iki. Aja mbok kere-kere ki nggonku wis termono. Lah wae iki ndi wis? Iki dhewe. Nang dhewe. Cemplung kuwi sing ndi? Lah iki iku sapa? Wis dah. Wih, HP ini sopo kuih, Keri? Ayo. Kesuwen. Aku gak kudungan. Aku dewe rung packing, Mas Ami. Ya Allah. Nah, ya aku dewe ini malah rung packing. Ini gini internet, guys. Yo. Sik guys. Ki wae ku ah. Wis kono. Nah wis. HP-ku. HP-ku mang kok endi? Kuwi lho ning gone montor. Kuwi dikunci kuwi. Motor endi? Kuwi lho. Kuwi dikunci kuwi. Yo. Dang. Guys, jadi malam hari ini kita mau yang namanya nginep bareng-bareng. Oke guys, iki wes HP budal. DCI. Ini tuh yang DCI. Satpamnya wes DCI iki. Satpamnya siap-siaga. Oke. Wes ngaku flash ki, HP ku wes mbok gawa dah. HP ini Mbak Repa. Ning dhuwur kono mana, ning dhuwur tas diesel. Cukup. Masya Allah. Enak mbak. HP. Enak, coba. Aku ya. Bunda, aku mlebu rene. Iya, ndang. Ki bikine wis mlebu. Wis. Oh, gendolan. Wis guys, ayo. Berangkat. Kui Mbak Lina saiki buka sampai bengi, guys. Apa sih roti bakar. Jual roti bakar, oke. Okay. Roti bakar. Oke. Okay. Aku ngarep. Yo yo.
cili-cili ben guri. Bunda. Karek dah. Gede-gede kadur kayak guri. Yo. Lali. Yo, aku tak mengarahkan yo. Yo, mundur, mundur. Bude, sampun. Ya Allah, ini goni guling. Aku ini ya Allah. Yo. Nah. Guys, kita sampai budel. Oke. Okay. Awas. Awas deh. Ya, terus, Mbak. Yo, cus. Ya Allah. Jadi kita konen yang gede Mbak Endah kui, kita komat seperti itu. Nang udah lebar bar maghrib, kita konen bisa. Bisa ini. Tanya Om, orang mulai-mulai nak apa Om? Bunda kangen loh. Aku juga waduh sih. Waduh sih, Pak.
tanggungannya aku tiba. Mas ini bangun nono ki kurang soalnya dia ini gak pakai dikenal nih penonton kecuali nek Makjah. Nah Makjah. Makjah kan dia open manuk. Mas Pak Sino. Manuk Pak Silo digenok. Iya, kuwi kuwi sing maju ya Pak Silo, anake Pak Silo, koncone anake Pak Silo. Apa kuwi tantangan? Kuwi sing kaya. Lah iya sampe nek bali nek manuke piye? Nek Pak Silo ning ngene. Ya wis, Bu, trai dalane manuk. Lah. Apa kuwi nek sing Pak Silo dhewe sing kantil kan gak tok gawe. Bayane salah iki. Tipe-tipe apa yang diam saja? Tipe yoi diam saja. Lo yo, wong loro iki tak tinggal yo. Aku iki wis Mbak, ngandani konten sik wong loro yo, Mbak. Engko aku nyusul. Sekarang Mbak pengen mbok gawe konten apa, tapi aku pengen rica-rica wis tak sangoni yo. Tak kongkon blonjone pasar, pinter duwike ora kalong, utuh titike Pak ini kandang sing kalong. Alasane kudu njenengan Pak pengen ngono. Sing dianu yo aku. Iya, mantune njenengan kali niku le, kudu njenengan. Kandang ya. Sasaran urung lair dadi sasaran. Kalor ngidul. Yo yo kok yo. Kan berarti kan iki dari wong mateng kan dadi nek ngiler. Eh, Mbak. Mbak, kowe dhewe doro kowe aja. Eh iya. Ndoke pecah. Ndoke pecah. Aku lho duwe ide doro kok aku video sing sing. Teni reaksi kuwi teni wis aku wis mangkape mana kok kan ngono. Soale kepengin robok Sri kenapa tidak pernah kehabisan ide. Ndekne duwe list. List konten kuwi gue ada pirang puluh. Jadi karek milih oh iya dino iki nglakoni sing ndi sing ndi nek kan ora kok wis ngendok wis ngendok. Wong modele dhewe nek tak takokane apa ngonten. Mbok nanti iki aku mbok mikir karo Sri Kuter. Nonton tinggal ngalah tak tinggal mbok. Mosok yo bedine aku mikir dhewe opo. Kowe ngomong mikir dhewe kowe yo. Aja wae. Dewe iki tawahane sak digowo kuwi Pak.
Jadi aku tahu Mbak mau di wig ngene. Walah kejel-kejel aku. Nek bapake Jaki kan memang ket kaek, iku kan yo tahu langganane almarhumah mae Mbak Jess. Terus beliau kuwi yo mesti iki suwering diceluk kayak ning Jakarta niku Mbak, ning Jakarta niku seminggu rong minggu. Kuwi sing dianon iki yo wong sing suge-suge ngono iki Mbak sing langganan. Janjian. Yo mesti janjian mesti. Kuwi roh nek ning Jakarta kan enek pik kuwi ya. Perumahan pik sing elit-elit wong mewah-mewah. Lah yo ning ngono kuwi, wong iki wong-wong ngono kuwi sing dicandak Pak Ija kuwi. Wong iki ben pijet yo. Walah, makane Pak Ija iki bolak-balik ning Jakarta mergane yo ngono kuwi dadi sakline mrono iki langsung wong piro. Kudu dilis heeh, makane seminggu rong minggu ngono kuwi, Mbok. Terus makane Jaki dengi bereng yo bapakku insyaallah ki iso per nang ngomong ning Mas Dimas nek umpamane bapake Mbak Endang ngene-ngene-ngene yo jenenge golek tombo kan pancen kudu digoleki kabeh lek Mbak ora mok ning sak kono. Iya, kayak Mas Tek ning kene iki aku jodoh urung karuan nek wong liya jodoh kan ngono. Makane awake dhewe berusaha ndak. Berusaha golek sing piye-piye. Yo wis ngono pokoke intine tetep semangat ae muga-muga yo dipanis. Tapi perkembangane iki yo lumayan Mbak Mas Tek gak sing Adek kan jenengan anggere petangi keringkean loro kabeh. Ya mesti mending Mbak koyo geger-geger penak. Makane ketak balik none, nek sikil iki kan yo jenenge sikil iki yo positif Mbak, gak mungkin nanti terus langsung ilang kan yo silapan Mbak. Nek rasane enten apa perubahan, nanti berarti kan emang mboten sekali terus mari kan mboten enten kan mungkin. Mesti dibaleni. Mesti kudu lagi. Wong sing wingi kan sing bareng aku kan tak takoni enek sing 6. Enek sing 5. Tapi awakmu yo melah bom jane terapi piye awakmu rasane? Enak tenan, opone pas dipiye tegune iku. Kok mantek ngono kuwi. Kan dadi geleng-geleng iki selendang kok ditek krok krok ngono. Tapi yo enak iso. Iki kan awak kan salah kan guru-guru sok-sokan jeruk salwa kan. Lah iki ngene tapi iki ngosel ngene. Yo kenek tapi iki bareng sama lu ngomong iso. Salah kan. Salah mangan tapi aslinya gak oleh asal-asalan masih kini aku gulai ini nih tapi kan gak kuat retak ngelingse ini terus tak gurono kaya terus yuk bapak gendut yuk mau ngomong orang pipi ya yuk mau kan makanya ojo sering menukui lah otakam gak mbok anak-anak sisa nih ngono jadi kita kan beneran otakam otakam ngelingse kaya ini cuma sendi-sendi yang bisa rata-rata nek otak urung iso golek no mbak infokan kita mang kuwi wis putar otak nek ora ya ora kita tapi ora nek iso ngatasi otak repa wis iya wis akut mlengse akut wale kita mang mbak normal normal menurutmu menurutmu menurut tapi kan aku iki tolong dia menurut BMKG rong karuan yo normal yo tapi ning dijal tololku yo akeh sih, iya, otomu juga motong kuwi ora dibel, dibeno. Aku sedih rasane ngono iki yo nek menurutin piye bener. Ya mbak, tak kandhani mbak ya. Dek kan bolak-balik jenengan nek ditempakno ndek ning nyelip ke kiri apa nyelip banter iki gak apa-apa, tapi nek dene di ngono nok leru. Iki lho Mbak Jessica iki. Nek anggere di setiri Mbak Jessica ngono kuwi yo. Mbak Jessica kan wonge kan yo agak tegone. Antibel. Maksudnya kiyo ngebel tapi kiyo mau tin wajar emang normal lah mbak yo. Kau ngebel so, ini. Pak, itu ada bel dia baru punya. Pokoknya aku kutungi nih, bunyi jalan ngebelin. Iya pak. Tapi masnya tulung apa mau saya ngebel? Nih mbak Jessica ini mau ngene. Sakno pun yang jumbul, wes tuh. Masnya gini yo, kau udah dibel atau setruk? Yo, yo, serangan jalan. Kau kecil-kecilin jalan, kau kayak itu soal aja yo. Mono lo mas.
Ayo pijen. Yo wes, aku mau padahal Nenek ya di apa di salam teronton kalau gitu ya terontonnya kebel Nenek kewaget gitu makanya iling pura Nenek gak ada tidur apa? Iya apa? Sopir Bapak Bapak gue di gudang kok Mbak gue aku sampe ya Allah helm gue mes tekan gini aja gue ijek Nenek wepet di terontonnya dua gak ya Nenek kamu sih aku ya, mau ngakak mbak, ini nih yang tetap kekeh, kan? Sopirnya ya, sopirnya, hah? Kamu habis gitu di saya ya? ada yo ada, habis keludah, habis keludah. Iya. Apa Netflix ngono? Wong-wong iki ket bare pape balap, ngantek bar balap, ngantek ape balik iki wong-wong ngantek delok iki palingan ini. Cah kuwi iki kenapa? Ngono bae. Kuwi iki ning apa? Ning pom bensin sambung kono kuwi yo. Kono kuwi kan rame ya, ngatek wong-wong iki. Aku tak gak masuk ya kowe numpak mangkur ape apik plok. Ngejar nek kowe. Untung kok kuwi ora kowe sing gocekno, kok aku ketepaan. Ya wis, dalanem kok ludah. Di mabusan. Wes yang penutupan 16. Wes. Wes pemirsa segitu dulu kontennya. Ya Allah. Yes, pemirsa segitu dulu konten kali ini. Dinantikan konten berikutnya. Sehingga seru berikutnya. Jangan lupa di like, komen, dan di subscribe. Amin. Dan jangan lupa dinyalakan tombol notifikasi. Tuhan Tino ngomong buku konten berikutnya. Amin. Panjang umur, saya selalu diberi kelancaran. Dijawabkan kemarin dan juga musibah. Saya ingin sakit semoga cepat sembuh. Dipertemukan jodohnya. Semoga cepat dipertemukan jodohnya. Untuk pejuang berdua. Yang soleh-soleha, yang bisa maat dan jadi dua orang tua ini nih untuk terbaik untuk penjelasan semuanya. Kita semua pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.